Kantor lali nggawa. Mboten gadah rapi ya, Mas. Kantor lali nggawa. Ora njiko ngemper kuwe oke. Cek ndang ayo. Latarku yo oke. Kali juga deh. Kali jebol. Kelek lho, Dit. Hah? Kelek ae. Kalau ae, lu munggah sik ngono. Ya gitu keluk. Kulo gedung jati lho, cepet. Tapuan sandalmu lho. Ya. Kono. Jarak cek, Mat. Oh, jarak sih. Tapi kulitan, Mas. Jarak sih. Kulitan butuhan. Bertan. Berton, ayo berton langsung. Wayai. Kene iki cilik-cilik iki tintakne sampean penak. Apa ditegur saiki piye? Oh. Ini pas main anak ngeladonnya di sono. Soalnya tadi jawab, terus kan kita anak dua. Sini anu. Wong buat deh. Yang di. Wah, iki kok lagi. Oke. Nek kene. Hari iki. Ren. Rek. Jangkrik Mat kok damoni Mat. Yo iya. Matane. Kayo dah ya. Ora iko, terus kowe. Karto jaso. Bapak dikimin oleh. Oh, dikimin aja keterangan kono. Aku pengen delok piye to modele. Ini ngono kuwi lho. Wis. Kari Jo. Tenang. Jo lene lho. Ngerokok Sawa. Salah. Nang, Saya malah wis nuruk sandi ora enek. nek atas iki opo iki anune iki? Benang anu iki. Anu Pakan banyu. pakan minyak. Lah iki wek pokah. Lha anu Weh kok nutuk goblok to. apa wae. Mati lho. Gen mati. Dendang ngono masang anune. Sisa endi? Komen Dit. Bome. Langsung mati ngesor kene ae. Asdit enek budi kene burimu. Asdit. Ini channel bom Dit. Ora tak anu ning bom. Heh? Nang bom. Bom ndi? Tak besar Dit. Kan tok kok iki. Berapa? Itu dhuwur kono lah. Ini ora dipoto rek wae lho. Iya. Foto-foto iki. Asline kuwi arep foto tok lho. Sing penting fotone lho. Bome ngendi iki? Pasang ora. Resel wis ora. Bocor rame iki. Dipasangan sampai jo. Lah ngendi lem bom ana masang? Bome kene. Lak kopean. Berarti kene. Yo. Keluarkan Wis masuk. Ngono ae. anu. Wis jam 4. Terata terjun lho. Burinya ya. Alah hari tekan ngesor. Awas kamu. Coba. Oh. Kita terjun lho awas lho. Ora diterjun sing gedhi. Awas. Ya lo biar. Ah, balane aja. Di konsep biru iki kaya pinggir. Jane ra ketok. Lah lho. Gede kae? Gede lho. Dem. Ini lagi. Coba motor iki. Pada gede. Papat amunisi tok. Ah sing gede.
Cuk.